Aran sing jenenge tembang kuwi mengku tegesna iya bebel iki mau jumbuhake ning warga kene padha eling ngono nok dadi yo eling karo budaya barang nok budaya iku rame wayang yo ana ketabruk kedoprak ana jatilan ana reyok sak panunggalan nganggo busana Jawa ku yo budaya nok mula budaya iso mlaku ya kuwi ana sambung rapete kesenian-kesenian warna-warna ning khususnya warga Bantul kene jan wis apik kabeh kok. Iya. Saben desa saiki diwenehi gamelan. Dieling-eling ya nok. Iya. Sesuk tasih didandani tas ndi ning maringi Paryono mau lho. Yo kenang-kenangan arep main ning Bogor sesuk nok. Oh ngono. Nggih syukur Bejo Sewu. Kalagane iki wong sing jenenge golek dalang iki jane ya akeh nok ning awake ketrima warga kene ora kok cukup cara dene cukup awake dhewe wis ketrima. Jane nuwun sewu warga Ponggol RT Papat iki lan ngundang Mas Geter iki turah luwih iso. Arep ngundang Mas Yusuf luwih iso ning bengi iki ngekeki rezeki awake dhewe kok. Iya. Kejaba saka kuwi ya tamu-tamu undangan yo akeh turdo semarak kabeh yo Mak. Lah iya aku teko do semarak kabeh sing brunuk ning Kirna kok. Kae wis watake kok yo jane ora mbrengut kae wis ngono kae. Yaine jan kepengin popok. Yo biyen kabare dadi carik, saiki yoga lene. Camat. Oh, camat. Kuwi lah camat nyambi yoga lah sing biyen ngasta ning Sandakan mau. Oh. Wah, piyayine ya lemu mungguh duwe pendhapa awet. Lah iki nek ning wayangan iki maune ning kulon kono gek ku yoga-yoga sing do nganggur kanca-kanca do nyekel angklung dewi-dewi. Wah, las kono ya kesenian angklung kok ya nok. Kene ya cedhak dalan nok. Iya ning saiki manggone wonten ing Brenggading. Mas Pak Ditoyo. Oh iya. Hei, ora apa-apa nok, pulo-pulo wis bejane awake dhewe jalan ketrima. Monggo saiki sing tak kandhani ya nok, sing jenenge dalang. Kuwi ora kok saben wong iso. Akeh wong iso dalang ning mental sing ora kuat nok. Iya, lah sebabe piye? Arep duwe gawean komplit, arep duwe wayang akeh. Ning nek mentale ora wani ning debok kene, Mbak. Wis kuwi yo urung dianggep dalang mah. Iya kok. Ajane iki nek kuwi ora sing dadi dalang. Lah menika ning Asta Gender menika Ki Bambang Cermo. Cermo benek. Menika dalang saking Kali Dadak. Oh, kok. Yo kae Yudi sing ngasta Saron, Yudi Mahesa Sura kaya dalang saka Bambang Lipura. Kameng dalang banjalan aku semaput kok. Aku ki ndedeg ning Gresik wingi lah wong kene iki mayang lagi ndodok jejer lah kok pinggirku wis dijebaki ambulan. Aku yo sekono nek Mas pokoke mengke dalu ketok kula mboten kiyak nek sewengi lho. Kula vertipun ndredeg semaput wis. Kula lebokke ambulan yo gantine sing nyaroni kok sing wong piyaine lemu niku. Iya. Ning lapangan ya ngono wae. Ngedul sesasi lati swara bacutke karo Tanjung. Iya. Laire wis anggene ning bacutke laire Rahwana. Wes gesek kabeh kok. Ayo ora apa-apa ya, Pak. Lah cek ben iki goleki kok. Piye? Wah, karepe mulut raja. Wong tuku ki raja karepe. Iya. Lumeh urun akeh ngarani lakon sak geleme. Tumun mono dalan kok dijawi lakon Werkudara Asam Lambung. Nek liyane aku ora iso. Oh iya to lakon iki tak lakoni lah ketuk aku tekan omah yo lara tenan wetengku. Oh kualat heeh. Nek ning kene gane ana Paryono, ana Pak RT, ana Pak Mbah Kirna ki aku wedi kok ngomong kae ketoke meneng ning batin kae jane oh ayo sesuk meneh iku nanggaku yo ora ngene iki kompetisian lah mengkali pakai mlebunan kok ditinggal. Aku ki jane bisa tak share grup kok aku ki ora kepenak. Tak
story kok yoga 10. Ya ora apa-apa, Mak. Iki jumbuke karo sajene kok ngono. Lah piye? Lah iki genepe setakep yo gange 10. Ayo, iki apik Kak. Ya ya syukur karang ya wong tunggal cah awake dhewe senengane kok ngono. Yo iki dibal meneh nani. Mbak Putri. Lanjut iki mbok menawa pamirsa diaturi ajeng duet mboten napa-napa. Mbak Putri. Nah, surat meneh. Enggak meneh. Mbak Putri ora Mbak Putri. Nggih. Jenere sowan malih ngicani. Nggih, menawi mawon wonten panyuwunan raga menika saking juragan kula menika. Juragan apa? Juragan Linjo. Oh, wulan kula sing anggap buri. Tak marani ya bosone iki piye ya? Endi ya? Iki sing halo. Sing kersake juragan. Jenengan juragane sampun menehi kula request. Wah niku pamane sing jenengan nggih. Nggih. Kula sampean kaya emping. Napane niku sik kaya emping niku. Lah nek niku lak jarene juragan ninjo awake tipis ning apa sing penting sehat ya no. Nggih, leres. Nggih, monggo Kang Mas Pak panjenenganipun. Ini bangkulan iki nggo bekakak ya ora awak. Iya. Iya. Lagi tuh mau